berkat ki lho, tak klumpuno. Iya. Iya sik. Nek tak syuting. Selamat sore. Kok dilanjut bengi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi pemirsa. Intan atine sedih apa ditinggal Repa, Salwa, Bunda, Pak O. Sing sabar. Iki wis Dek Mang sedih padahal lho saiki wis ora. Duh, kok kepencet. Intan golek ya apa? Ya lho. Arep ke Bali, Duk. Hah? Arep ning Bali. Aku mau tekok Bunda Dewi, apa ning ndi Dek ning Bali sampai kapan? Sampai tanggal 2, paling tekan omah tanggal 3. Ya selamat berwisata, selamat berbahagia untuk keluarga besarnya Pak Lurah. Repa yo dijak. Aku roh Bali. Somben lho, insyaallah mbah soapan yo kan gak roh nek rezeki. Lah wong Intan yo enek rezeki sithik yo ora anu yo. Enek rezeki kan kene nglumpuknone kan sithik-sithik dienggo dandani pawone Intan. Apakah itu pawonnya tembus rumahnya Mbah Sis? Mboten pemirsa, ini tembus gandeng karo punyake Mbak Indah. Tapi wis izin karo Mbak Indah. Soalnya batasnya tanah Intan ya sampai situ. Mbak Indah ya saya nek batasane nggih pemirsa. Apa dijak konten angele ra kapreh pemirsa, kudu aduh saya. Ya sengko aku tak nyuting neh Mbah Yi wis ndang dicus. Angel sing dijak konten lagean lagi peadus. Yang penting aku ngejangan untuk keluarga besar Pak Lurah, Mbah Dami, putu-putunya Mbah Dami, Bunda Dewi dan semuanya yang mau berangkat, semoga paringi lancar perjalanannya, budal selamat, mulai selamat ning kono entuk suasana ceria. Jadi ceritanya anu pemirsa, sudah izin Mama Jah, sudah izin sama Pak Silo. Insya Allah nanti malam ngancani Mbah Yi, ngancani sare ning gone Mbah Yi kono iku. Soalnya keluarga besar Bunda Dewi diajak keluargane Pak Lurah, keluarga besar Pak Lurah mau berangkat ke Bali insya Allah selama 5 hari. Jadi minta tolong Mak jangan cani Mbah Yi. Lah Mbah Yi tak jak bubuk ning kene ora gelem pemirsa. Mah aku bubuk ning nggonku dhewe, maksudnya ning nggone Repa kono lho. Lah minta tolong karo Mama. Apa ngene Mak, sesuk aku tak karo Intan tak jajal ngancani Mbah Yi Mak. Bareng-bareng rame-rame nggo kasur malah apik Mak Jah. Kok terus gawe mangan opo bengi-bengi ungkrap ngono. Moga-moga ya perjalanannya lancar, budal selamat, mulai selamat. Nek mau cerita ibu jarene nyewa elep Mak disopiri dhewe. Engko Pak Lurah karo Pak O gantian setir menyetir ngono lho ning Bali. Bali ki yo waduh lho pemirsa. Ngurung muter-mutere sampai mulih neh wis paring yo bener nek 5 dino kan. Alon-alon le kok nek kenek kaca ya. Di malam Mak Jah mau bubuk sini. Pamane bareng-bareng ya ora apa-apa, aku nggo kasur. Tak kok ning kene ya pemirsa, kasur tak gelar ning kene. Ini sore kayak kloso bareng-bareng. Engko Mak Jah ben ibu ning jero kene. Oh. Bu lho, mpun enten intene. Wis ning internet ning kene. Tan, nanti malam Mak Jah bubuk sini lho. Alhamdulillah, Mbak. Amin. Ini apa kayak bayi? Nggih anu bayi nggih selonjor ngoten lho.
Iki mang aku dadi pemain film neh pemirsa. Jadi apa Mas? Aku dadi tukang duwe warung iki, terus palupi golek pekerjaan. Oh. Lagi sedina melok mergawe aku, tak bayar sedinane 20.000. Wis ditinggal turu, rokokku ilang kabeh. Terus tak ujar-ujari terus tak pecat, Mak. Iya. Terus sedina pecat. Kayak gara-gara sledor. Gara-gara turu. Malah uang iku udah teledor. Ya sing Lah terus utun. piye, Mbak? Ya mbah terus wis Bu, anu wis cut, wis bar saiki pengen gawe cerita liyane terus dasterku digawa, Mak. Terus mbah ning ndi ki mang syutinge ra to. Bedane ape kuwi? Ceritane ape kokon kuwi? Jaluk-jaluk. Terus papere digawa to? Dasterku. Maksudnya ya cek digawa, maksudnya papere melok to. Repa digawa. Soale kan kokon Repa ki momong. Repa momong kinara. ning kono ngono. Oh, maksudnya pindah tempat. Ngono pemirsa, kuwi bocorane ngono pemirsa. Mbah, engko ceritane piye kan yo padha gung roe, wong tak tekoki pen ning ndi, Nduk? Lanjut syuting. Ben ngono ben sak syuting wis ben matah wis. Mbah Yi enten dhuwit. Cukono dhuwit tak bayar es Mbak Lina. Dompete Ibu cukup. Iya. Nek gak HP-ne Intan ae. HP Nduk. HP ipun sing kawak. Yo ning kamare buka sik ya. Tak kunci, Mang. Aku dolan ngene Mbak Dewi nang masuk kaya gak sido. Kalau rotok gak enak. Gak penak lagi berdua yo, Mak yo. Mbak Lina, tadi utangnya berapa es? 6 kali 4 24. Mak Jah pengen apa? Nanti sik ae. Mak Jah nanti sik. Ya, mendek Mbak Lina. Bakaran tahu habis? Oh, telas, guys. Nanti sik bahasan Ibuke. Nanti sik. Lah Mbak Dewi gak dolan rene, adek sepi walas iki ngurusi Aku terus tak dari wi, makanya ini ngurusi popo. Sesuk rene bar subuh kon mulai ra popo, Mak. Iya, terus yo, Cik. Sesuk gak popo, Mbah Yi nek isuk Mbah Yi wani. Apa ngeten? Mbah Yi, apa kasurku tak gonjongi aku melok rene. Ruame. Kaya anda Ndang gak kono kayak ngarep kono. Nek mboten ki turu ning kene mbek Intan yo dadi. Kira-kira aku ditubyuk gendruwo apa ora ning kene? Neng yo gendruwo suramangan wong-wong iki rene. Gendruwo sing dipangan wong. wong. Tak yo apa nek mangan bayi kerak kaplak iki malah wis tukoh. Tak andani emoh malah. Wis apa nek wis mentrek kabeh iki. Iya. Sik iki semua bayi dipangan. Para-para gendruwone sing dipangan awake. Gendruwone sing tak pangan aku yo iso. Ngeri. Kayak gendruwone kesayangane Ayi lho. Wong ngasakno sikile ngene kok aku emang. Bu aku kayak sitok iki, Bu. Mak, Mak. Ambo imbah komi. Apa? Aku ke papat ngomah. Walah iya. Oh mi bijak besok. Nggone Mbak kula Fatimah kae aku telah njaluk mie bijak. Besok Mak Jah mau ada acara. Mak, aku mbek buke ape rono sesuk. Oke. Sing Intan ngene. Apa-apa. Bu, engko Mbak Dewi ape budal rekreasi engko syuting ya. Aku terus kondo Dik Dewi, Dek, engko sampean budal rekreasi tak syuting sithik oleh. Iya Mbak ndang. Wes engko tak concong aku. Budalnya gak bisa ya. Bakdo isan apa bakdo magrib? Bisa, Mbak. Sedeng nek bengi-bengi. Lah wong kae Pak Bos nonton kami borong apa-apane cek belajar ning kono. Elo. Lah wong dikandani kang tanganku sampe ngumpel sampe. Oh. Niki endor Mbah Yi, niki ki endore Repa. Kan ngoten niku lho pemirsa, dos-dos api elet ngoten niku lho. Ki enten jam, enten tas. Kayak podo poli. Tolong bayar es tempatnya Mbak Lina ya. 24 Mbak Lina. Esnya Mbak Indah mau loh. Hati-hati loh Tan, nyabrang loh Tan, sik loh. Motor rakaprah loh. Sik loh. Sik. Ingeti kiwanengen. Ingeti kiwanengen. Ndang.
Terima kasih Mbak Lina. Sek nyebrangin kok sek. Sek motor sek banter. Oke. Sek tan motor nek tan. Kok sek motor banter kok Kok sek. Nah, iki Mbah Mentelo. Kok sek tan banter nih tan. Banter tan. Kok sek. Sek tan. Ayo. Wes Mbak Ida, wes tak ese. Alhamdulillah pemirsa. Usum jambu iki neh iki wes mulai. Lho, iki kudune dikerobong. Ra dikerobong ya di anune uler. Wes kembang kok. Tuh kembang. Gitu. Kembang terus iki nekodo dipangani uler. Alhamdulillah pemirsa diceluk Intan iki mang untuk tironan pemirsa neh iki nek gedange sak cengkeh. Alhamdulillah juga masak gimana pemirsa. Sek tan bayi 1. Intan tek neh 1. Loh. Ki jangan ireng. Iki bayi 1 ngaterno. Sek enteni sek. Sek enteni sek tan, sabar tan. Sabar tan. Gremes pemirsa. Wes Mak Jah, kok dimam bareng-bareng Mak Jah. Bancaane Nana Ibu, tirone Nana ngoten ni. Iki bancane Nana ndak menawa. Bayu. Bayu kan kudungan sik. Listrike gak ono tan. Aku kode baset karo kode jenengan Mbakku. Baset mangga. Bu enek Bu. Wedhus. Jan buka bayi. Bu, aku ngono. Juga muni tirone Nana ngono Ibu. Gak dibancakno wong-wong ngono diterno. Buka mak kita buka jajane. Wes engko sampean melok maem ning kene. Ndak akeh kawan nggih, Bu. Oh gak roh Bu iki ya. Tenan tak tekoki acara apa, Mbak? Tirone Nana ngono i. Tirone ya mesti dipeno dhewe kan. Iya lho. Pidani yo enek. Berarti iki semua serba wedhus ya, Mak ya. Lah ya kan kekak yang ini Mbak. Ini rata-rata ngono, Mbak. Nek ambek Mbak ambek kekane dhek. Iya. Dia muni tiron ngono ae. Tiron sekalian kekoh ngono ya, Mak ya. Ngono dhek. Iya roti. Wes gone make maem ning kene ya. Wes kok maem bareng-bareng, Mak. Wah, nek minumane barang ya, Mak. Oh, iya. Enek keripik gedang, enek permen, enek niki napa? Grager. Oh, ndak berani, Bu. Enek Mbak bojone iki lho, sapa, Mbak? Anake jenenge Mbak Tin. Mbak Winda. Oh, Mbak Winda ning kono. Sampeyan pas rono ngulon. Aku ki ceritane lewat gudak pras korone. Oh, gudak pras tempe. Tempe didak wongi jek ning kupulsan ning ndi. Oh. Didak lho. Wes engko sampean maem ning kene ya. Wes. Pokoke Mbah iki nggih, bareng-bareng kali Mak Jah mungkin. Wong entuk rezeki kok sakmene kae yo. Saatnya tutup warung. Pendet, Mak. Tutup warung pemirsa. Bayi dahar napa niku? Keripik gedang. Pon ditutupke kalih Mama. Oke. Mama aku jam piro mantuk gak apa-apa. Sing pandel ndik gak enek. Neng ndi, Bu? Wes tak anune kok kene pemirsa Mbak Lina ya sampai tutup. Pon badhe tutup to, Mbak? Mendung. Ya yo Gremes, Mbak. Bayi, niki wau ngarepan banjir marni dolanan pamele.
Nggih pun. Iya, tapi terus banjir, Mak. Ya pinter nyapu. Banjir. Aku ya ndek iki aku tunggu yo Mbak Repa. Mbak, Pak Mate malah semakin melonjak Mbak bayare. Lah kan awakmu roh berita aku ngono. Angger esuk kan ambek bengi Yumarni brosot dolanan banyu aku ngono. Tutup dulu guys pemirsa. Kudik. Wes pokoknya ku majah kudu maem ning kene, sampean kok aja maem ning omah lho, Mak. Segone Mbah Rup penuh nggih bayi nggih. Tak deleh ning Magicom bayi. Wes tutup pemirsa. Wes. Toke udan, Mak. Iya, Ben. Saya. Buyut. Alhamdulillah. Ayo, jan gak pengen mersani kahanan omah Guri. Ayo. Bergandengan tangan ayo. Piye, Mama? Oh. Yumarni, Mak, berdolanan banyu. Santai banjir. Oh, aku tak rono sik. Aku tak ndeleh segone ning Magicom kok adu-adune mung digawa Mama. Tenan, Mak. Buyut. Alhamdulillah jawah pemirsa. Buyut. Oh. Oh, pon Pak, jawah Pak, istirahat Pak. Halo sayangku. Apa do? Klambine papa? Klambine papa? Tan, Intan para erono, omahe ngarep kakno listrike ayo. Wes bar do syutinge Mbak Indah? Udah. Alhamdulillah, kok berarti tayang do. Ayo. Ayo, dikakno listrike, Dok. Ayo, Dok Tan. Ngekakno listrik, Dok. Iki sik, tir. Oke. Kakno neh, tir. Kamar mandi kabeh. Rutinitas setiap hari. Kakno lampu. Cendelone ya ditutup leh, Nduk. Ayo. Pulang. Ke rumah saya. Terus pemirsa, pemirsa saiki ini wis enek tempat jemuran ning kene, besok ditata lagi nggih. Sero garing so ning kene, sing Bunda Dewi saiki wis duwe kae ning kono. Lho. Pesi kan lho pemirsa. Majah. Jadi gazebone sesuk di perbaiki Pak Silo dimomilek wis rapi, wis ra dienggo panggonan kumban nggih. Kae wis gawe kae Bunda Dewi ning kono nggih. Oh, ndani ya. Iki ceritane Majah ngancani bayi pemirsa. Etan awake dhewe nggo genjong kasur melok piye nggone nggone Repa ngono. Gone papa yo enek kipas angin penak. Omahe Repa iki AC alami mah. Iso kedep kipas ini. AC-ne kliwir-kliwiran. Ora gelem kok sik. Ngene-ngene Intan. AC-ne kliwir-kliwir. Dia dikeroki salwa sampai abang-abang yo Mak yo. Entah ngeroki Mbak Jun kan lho, Mbak. Iya kok ngeroki aku yo Mak masuk angin yo Mak. Bar sampean keroki terus langsung bleng penak. Diombeni Mak gula anget. Sampeyan gekno gula anget kan lho Mak. Terus lega.
Mbuh kena apa ya pemirsa ya, padahal ki yo ning kene ki yo bantal yo enek. Sangu bantal dhewe, sangu sarong dhewe kuwi lho. Iya kuwi paling saronge Pak Silo Mak. Iya, ndi delok saronge. Iya, saronge Pak Silo. Iya, Dek. Iki sarone tak gobok iki tak nggone. Iya. Selimut tak sikil lho, Mbak. Wis gak iso pisah mbek bantal pemirsa, aku lho bantale digowo kuwi lho. Delok pemirsa, sangu bantal dhewe iki lho. Kenapa yang buka sapi kaya wong gering? Iya. Oh, gering. Pak, Engko benek pemain kena asik, ademen. jarene Intan, seseorang sing memakai kaos kaki kuwi padha kaya wong Gering. ngono deh. Iki nggone Bunda, Dio, Salwa, Pak Utoyo. Dhewean iki nggone sapa, Nduk? Repalina. Jenenge Utoyo. Iya, aku tak kabur ki. Lah wong yo sendirian lho ya. Cak bene iki sing berempat. Aku pe Nyepil wong kerokan anu. wong pirek. Kopi rek. Oh ya wis gak situ. Tahu wae soalnya. Heeh, pas Angger gak di konten kayak kan Iya. konten kerokan. Kerokan kopi rek. Kopi rek. Lah aku ndek iki karaokean mbek bayi langsung nduk hak cipta dolar abang langsung. Langsung duwe engko melok sing Langsung ditelepon Mbak Indah. Mbak, jenengan berbuat apa? Ate iso dolar abang. Walah iya nduk, terus gawe neh konten aku. Nek gak ono carane nek wong karaokean iki langsung ilangi mbok suarane. Gak usah mbok dubbing. Aku tak ngono saiki. Pokoknya diingi ning pasar malam ya pas ning Kepati kono. Langsung nek lagune tak pateni. Terus bar iki wis tak upload. Ya mok geneman cangkeme ya mok ngene-ngene tok. Ngap tapi kene suarane. ora usah dikai suara wis. Suara kayak dadi. Lah nek pamane 21 menit sing delok sapa saiki ya? Aku nyanyi bebases mbek Intan. Tapi cangkemku koyo iwak koi mangap-mangap tok sing delok sapa? Coba bayangno. Lah kan biasanya kan apa jenenge kuwi pemirsa kan seneng nek kene mingkem. Oh ngono ya. Ya wis. Nggih pun bayi ngoten nggih. Kan terene ora iso ngomong, Pak. Beli bungkem ngene. Wis disuwuk Intan ki Mang pemirsa nggih pun demikian nggih konten malam ini kita doakan semoga Berangkat selamat, mulai selamat. Iki Mang, Iya ada demikian. aku ki Mang gaweke siji nggudaki Makjah nutup warung. Terus napa melih Bayi Mang Bayi? Ya. Buka berkat. Urung buka berkat mbok nek karo Intan. Nek karo aku Dereng ya malah angsal berkat. Angger tok berkat. Iya, kuwi Mang tok Dek. Wis. Oh, Lah mbek kekan. Menawa mbek kekan Dek Dewi. Menawa lho. Kuwi Dek tapi nyebute itu lho. Heeh. Iya. Kan yo ale ngene. Ini, Tan. Nggone lek walu yo dek enek rame-rame Beleh wedhus ngono. Oh, aja. Aja dikenekno Dio megake kerokan kok kopi rek. Nggih pun Bayi, pun tak tutup niki doa terbaik untuk semuanya. Semoga perjalanan keluarga besar Pak Lurah Ngadu, Bapak Andik Subeno beserta keluarga juga keluargane Bunda Dewi sampai ke tempat tujuan diberikan kelancaran. Amin. Kabeh pesertane ning jero mobil kuwi mang ora enek sing mabuk, ora enek sing masuk angin, sehat kabeh. Tapi yo sangu kerokan Dik Dewi. Sangu lengogas. Nek perjalanan jauh mabuk ya aku malah lengogas, Ibu. Tak keroki mbek lengogas sih cepet, tapi wong beda-beda ya Mak ya. Sing minyak kayu putih nek lengogas ya aja Dek engko sak omah blokean kok sak mobil blokean kabeh. Ora sudah mamsek. Namangan renek unikal. Nggih pun pemirsa, kami pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cus, Repa sarapan sih, anu maem sih pemirsa sebelum budal.